Ya ayo karo aku mlaku bareng monggo kula dherekaken dara wis asik iki. Narada dedali ketunya kaleweran oh gender mungguing samudra laya Sang Marudayang pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe. Iki lak kok dadi Bagong sawanana ing Kayuwangan. Nggih, Bu Kulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging mambekti kula kunjuk Bu Kulun. Ya lun tampa. Pengistuna tampanono ya Bagong. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Karo sapa kita? Niki kalih Ndara Wisanggeni. Lho, Wisanggeni uga sawanana ing Kayangan. Iya, Kek, aku ingkang sowan ngaturke bakti kunjuk Kakek Narada. Ah ya ulun tampa, pangestu ulun tampanono ya Wisanggeni. Ana apa, Bagong? Blaka suta cekaos mboten ajeng kula rembag mubeng minger sing mboten cetha ning niki langsung napa sing dadi poking wigatine. Ya. Kula ajeng kepengin sinau wonten pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Lho. Pawiyatan Kayuwangan Suralaya kuwi ing dikeparengake minangka dadi siswa kuwi ming turasing para dewa. Ming turasing para Jawata. Yen ora duwe turun dewa, ora kena mlebu ning pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Wo ya kena. Gandeng kita kuwi jejering titah swantah. Mula kita aja duwe impen kepengin mlebu ning pawiyatan Suralaya. Kita ora dudu turun dewa, kita dudu turuning Bathara. Muduna ning jagat mengko mundhak diusir dening para dewa. Iki pawiyatan ingkang pancen siswa-siswane duwe darah turun dewa, Bagong. Kowe dewa goblok kowe. Lho. Kok kita menake dewa goblok jelas merga sampean paring pangandikan. Iki pawiyatan Suralaya iki dienggo wong-wong sing duwe darah turun dewa. Saiki kula tak takon karo sampean. Bagong anake sapa? Lho, kita anake Kakang Semar. Kakang Semar Bapak Semar ki dewa apa udu? Hah? Coblos weteng kose. Kose aja anjir kaya ngono. Ayo wangsulan. Kae Sang Hyang Esmargi. Ngawur. Ismaya. Cerita sing wis wantas mebar saindenging Jagatraya mbiyen Sang Hyang Bathara Tunggal karo Dewi Widodari Dewi Rekatawati kuwi anak-anak endhog. Endhog kuwi dadi 3 putra. Siji kulite dadi ya kuwi Teja Mantri. Terus kuningane dadi Ismaya. Terus kuningane dadi Manikmaya. Telu kuwi tandane. Telu kuwi sing iki putrane Sang Hyang Bathara Tunggal. Teleke dadi kowe. Hus. Sembrono ki ulun ki beda. Nek beda saiki tok pikir, aku ki anake Semar turun dewa apa kudu?
Iya nanging sejatine kita ki duwe ora ana sejati-sejatine. Tak tampa ora. Ora tak tampa ditenono. Aku ngamuk nang kayangan. Nek tak tampa slamet kowe sak keluargamu. Wah, lah iki kepengin dadi siswa ning pawiyatan kayangan kok meksa kok sak penake dhewe iki kepiye kok meksa iki lho. Ento ora. Perkara aku saben sasine kon bayar wis to, rasa kuwatir. Aku mesti ra bayar. Rasa kuwatir. Mergo aku ora duwe apa-apa. Aku ya mung wong kere ning aku duwe niat kepengin ngudi ngelmu nang pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Iki engko tak takokke Sang Hyang Jagat Girinata. Asa takon-takonan. Tak tampa ora? Engko Sang Hyang Manikmaya piye? Engko aku sing matur karo si Manik. Bagong, Nun. Manikmaya ki Sang Hyang Bathara Guru. Ah, gene meng guru. Kuwi sing bakale mulang karo aku. Udu. Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nggih. Bathara Guru iki sapa? Ya Manikmaya. Manikmaya ki adine Ismaya. Nek kowe sampean ngendika Dik Manik iki sing daftarke Bagong. Bagong ki anake Ismaya, nek ora ditampa ndak nesu. Ngono wae mengko Mas Manik wis nerima kok. Yalah isan. Iki kok saya kurang ajar iki. Bagong kowe yen kuwalat piye? Wah, iki lek ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, rugi lek ngeraske. Apa kuwi? Tampa ora? Kok sik ora tampa titen. Bagong. Sabar. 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 Ulun tampa. Syukur, ngono lho. Ning ana syarate. Nggih, pripun? Kudu tertib marang pernatan pawiyatan Suralaya. Nggih. Sasuwene dadi siswa pawiyatan Suralaya mboya kena mangan woing dami. Oh, siap. Kula mboten beto padmi. Woing dami. Oh, nggih, woing dami niku napa? Ya beras. Manaming pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Oke, ra masalah. Nameng peleme kula niku seneng. Jambu kula ya seneng. Aku nek mangan jambu sak ulere kok. Wah. Saking nekat kula, iya. Kejaba saka kuwi yen wanci pawiyatan ora kena wani melincur saka kewajiban kudu tetep ngangsu ngelmu ning pawiyatan Suralaya. Nggih. Engko ya wis paripurna nggon kita sinau ning pawiyatan Suralaya, kita dikeparingake undur ana ing jagat, ora mapan sak suwene ana ing Suralaya. Nggih. Ngono ya, sago. Ing sepisan kita bakal ditampa dening ya kuwi guru kita ingkang bakal memulang ngelmu, dasar-dasaring ngelmu. Ya kuwi Sang Hyang Yamadipati. Ngelmu dasaring ngelmu saka pawiyatan Suralaya kepiye carane nguncatke nyawa. Ki barengan temi traffic light lho iki. Nek nganti sampean macem-macem tak gawe kaya bangjo ngisor mau ora wis kan mlebu iki wae ya dinggo ben kowe iki madhep mantep ndara wis anggeni piye Bagong kula dintosi nggih iya wis aja kuwatir tawat-tawati sasuwene kowe ngangsu kawruh mengko yen wis kowe rampung gone ngangsu kawruh ketemu karo aku nggih kula mlebet wonten ing pawiyatan iya sing ati-ati ndak selak diabsen iya Pun kula tak saya karo aku kok tak pasrahke karo dewa-dewa Bagong. Nggih, matur sembah nuwun kula. Lumampahing wanci kaya anut kedheping netra nalika semanten wis dangu ki ora Bagong nggih necep ilmu wonten ing pawiyatan Suralaya
kocap sumebar wonten ing jagat wis purna ngenya anecep ngelmuning para Jawata iki Lurah Bagong satemah winisuda dening sangganing para dewa dadi horeg jagat sami danget ngumandanging wisudaning Lurah Bagong wau kocap Pripun Mate? Layang-layang kabar pundi-pundi sami ngabaraken nek Bagong pun purna nggena nyecep ngelmu malah sajake pawiyatanipun boten pawiyatan baen-baen. Lho. Pawiyatan kayiwangan Kakang Mremban. Lho. Wah, ladi tolak ning pawiyatan Sukalima kemana ditampa. Pawiyatan kayangan mongko kuwi pawiyataning para Jawata. Pawiyataning para pinter, pawiyataning para her-her. Ingkang pancen wah ngelmune ora iso diungkuli Dik Pate. Lah pripun? Malah sajake Bagong kaya nyolok mata paningaling para-para ingin sambil nggawonten ing pawiyatan Sukalima Kakang Mremban. Wah wis ora pati duga mana. Aja nganti ana ingkang ngesorke kekuwataning Begawan Durna. Aja nganti ana ingkang ngalahake marang kepinteраning Begawan Durna minangka dadi mahaguru ning pawiyatan Sukalima. Kepareng sampeyan Kurawa diketapke. Karang kadempel dibiyuki Bathang Saita Bagong golek dipateni. Oh nggih, monggo kula dherekaken Kakang Mremban.